Waras. Tegar Waras. Jumpa lagi dengan DGR Official. Kali ini DGR Official barengan Mbah Ban. Ini anu guys. Mbah Ban iki mbahnya Endah Ratih. Iya, Lek. Pas mantenan beliau sing gendong. Pas iku lho ngunduh mantu ya, Lek. Iya, ngunduh mantu. Pas ngunduh Dimas Lek Damis ngunduh mantu. Nah, Mbah Ban iku sing dikeki bebetan ireng sing kon gendong. Abut, Lek. Enteng. Enteng, golek rezeki enteng. Golek rezeki enteng. Nah, alhamdulillah ya lancar. Artinya apa bar gendong itu malah lancar. Ngomong-ngomong kita ada di ladangnya saya guys ini. Iki Tegalan tak tanduri jati ning ora kopen. Hitungane ora kopen iki. Mari gak tak apa lek ngono ku diprapasi. Terus kerengkepen. Ya. Kerempetan kok sak meter. Kene menawa nek rempet iso entuk diakeh no. Karepe. Iki kita anu guys. Masuk di hutan belantara ini langsung dengan ini loh. Engko metu langsung semateng ya lek ya. Mateng. Entuk omah langsung disetel jadi kok. Ini dijeguk segede-gede sih. Cepet. Hah? Cepet. Total. Heeh, total. Ya tapi sing gede sih. Mesti masak sing cilik-cilik. Palenggahan. Iki lho guys, sing gendong sapa kae Dimas Jenal karo sapa?
Indah Ratih. Indah Ratih. Nah, Kok iso Mbak Gendong iki arah-arahe piye iku? aku putuku. Oh, putune. Hmm. Putune Mbah Ban. Iya. Duh. Dadak maniki Indah Ratih. Dimas Jenal ya wong randu ya asline ya Mbah berarti. Dimas Jenal elek jamis kok pulo. Bilang Pilang. Ah. Terus sing Indah Ratih ya asline berarti mbah-mbahane kok kok pilang. Sing mbae lanang kok bilang. Ah. Mbae wedok kok sambung bilang. Sambung pendilang. Oke, guys. Oke guys, aja lali di subscribe guys. Mari enak sorong ngene lho. Bising. Lah yo. Kayune kaya ulo, guys. Ndak sing nyekeli wong papate kepalan. Iya. Tapi ngono nek bar digres delok kok dadi pangkling yo. Oh, dadi lempeng. Oh, jadi lempeng. Oh, ini dadine. Oh, oke. Iki jenenge tebang langsung dadi. Tebang metu ke Tegalan langsung dadi omah guys.
gendone ya sangar ya. Khusus iku. Yo mendalung. Mendalung keteng tengah. Yo nyandak iki lho. Lah sing duwe kayu sing arep nganggo kok muni digeden mungkin mandha apik ya. Mbah Kak ngopi kowe. Ojo pokoke blabokan iku mare. Sebagai blabokan. Sing Nggih, Pak, nggih. oke. Paham sekali. Wah, biasa Lampung iki paling gak ngopi iki. Mare kan kok enak jaga ya. Kita sepil. Iki sing diarani Sherkro. Roda 3. Iki peralatannya enak banyu piring ki apa? Dienggo banyu ini lah. Radiator. Pakai lah pendingin. Untuk mendinginkan mesin, iki mesinnya ya didinginkan. Iki nak mesinnya sing didinginkan karo ngopi karo udut ya Mbah ya. Tenagane. Nak tenagane mendinginkane, nak mesinnya karo banyu radiator. Ngopi Mbah. Nggih. Iku enak gelase lah. Enak gelase ya. Lho alah waduh gak roh. Kacau balol. Nah. Aku tak melok ngincipi. Lho kurang ki mau gelas e, Pak. Hah? Kata. Gelas kena anu. Wong nek wong iki gelas sitoke nyandak. Biasa campur. Kopine rada mandah ora gelas. Ngopi dulu, guys. Pagi-pagi istirahat ya. Karo iku jajan apa iku? Menikmati. Serabi iku. Serabi anu Solo. Yo meneh basa aku. Baban Kak ngopi, pedas asam lambung berarti. Aku kayak niku difermentasi ya, gedebok-gedebok. Lah, awet rek ngaret sedina kanggo seminggu ya. Fermentasi.
mucuki jagung nak wayah do ning baon ngono kae kanggo sesasi digawe. Gawe silase. Ya. Ye. Tidak nonton. Mandornya Mbah Nyaniban kok. Kayak indah rakyat itu. Bagian ngukuri ini. Ay. Ya kok kali kono iki mau lagi mancing. Mancing. Mancing langsung digoreng. Iku sambelé buka. Lah. Mantap. Konyos-konyos. Gedhe-gedhange ning kono ya. Kalau jane mau negor ngetok kae seweger kae. Gedhe-gedhange rak enak mau.
Awas lu, nak jemplok lu. Gedungnya kurang ngombu kayak anu nih. Ini lanjanya kayak ngarep bahaya. Matil. Iku lek godhong gedang lek jan lek. Gatel ora nganggo godhong jati. Mati korman karo godhong jati anjing ngenane ya. Lek gatel godhong jati. Ben. Ku krupuke. Ayo, oke. Karena udah cek kok.